gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyane negara urung papat maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris. Dulur-dulur besan dari akan sugeng kondur rayu ingkang sami pinanggih dumugi dalem piyambak-piyambak lantas tamat kalis ing sambikala. Sumangga dulur-dulur gedangan sugeng kondur. La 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 la. Nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyane praja kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris. Sepeda malih ndherekaken sugeng kundur rayu ingkang sami pinanggih paraya besan Bapak Tugono sak rombongan. Monggo selamat lancar dumugi dalem sampai berjumpa lagi dalam kesempatan di wilayah Gedang Sari tentunya. Monggo nyambut gawe ayo kanca ngayahi karyane praja